mau. Oh, ngono ta. Dene kowe napa nang? Biyong. Paring dawuh pangandikan Ndarayu, Ndarayu. Ketoprak niki jebule. Iya, iya, iya. Jroning Taman Sari apa kowe wis rampung gone nyambut gawe Biyong? Nuwun nggih anggen kula tuturake dahar minggahing pusana. Menawi dipun titis sawanci-wanci mboten badhe nguciwani ndara. Bendaramu kakung sawetara ora tedhak nang sajeng Taman Sari cengkarana ngendi Biyong? Sedo ndo. Oh edan. Sedo. Biyong. Apa? Alah. Lho kudune kowe iki nek karo Bendara le matur sing alus. Nuwun nggih nyuwun pangapunten, Ndara. Bendaramu kakung Bapak Sujati diatur tindak ning papan kene. Wis sawetara aku kapang banget. Enggak, Pak. Mengga mriki, Pak. Pun wengi boten apa-apa. Enggak, Pak. Yo, pokoke cok. Duduk. Ibat selendang biru amung nggih ayo cat kaya cek isinya ning nggih ayo terus ke nggih nggih oh yes malah kaya wong kok cengkoke kenes sangat menika. Iya, Mbak, terus ya, Mbak. Kowe sing kenes mengati kaya bar meteng kae. Maka. Among ngenaki hati. Nora tekan. Nek ora tekan ki Pak mantap karo ibune. Nora tekan Bu ganjel bantal, Bu. Ini aku gak riyen pak, saat ini boten apa eh, tuwek lah, ganjel-ganjelan langsung nih, nge, nopo menteni pun man nge wah, kayak aku panah nih, senono rasan nih ya mong ya ya nara tekan batin setiamu kur, ya Lendang biru lah nanti kaya dosa muka nanti kaya gagak rimang nggih gagak rimang tetepana janjimu lendang biru matur nuwun ini Mas mantep gandeng samun dalu untuk menghibur semua pemirsa saya minta dipilihkan 5 sinom parijodo siji-siji engko sing paling apik diparingi hadiah karo Pak Menteri Dalam Negeri wah ayo pilih
Tapi izin berdiri di sini. Oke. Tes. Monggo, nomor satu siapa? Enggak. Nggih, ulun kenal ta, Pak? Sing anu, sapa? Hagi. Nggih. Hagi berdiri sini. Hah? Ayo. Ayo. Pokoke mung anu, Bu, mung sak larik lho. Sak larik. Tes. Nah, ayo. Ayo. Sap anu tunjuk, ditunjuk. Nggih. Cepat. Hagi, yo. Nah. Nanti dulu, limo dipilih C, ojo ke susu. Non? Nomor satu, nomor dua siapa? Nomor satu, terus mengge nomor dua nih. Ini ku urut mawon, Pak. Nge. Wonogiri, Pak. Nge. Abang. Nge. Nomor telu. Nge. Papat. Mbak Irumi, papat. Nge. Nomor limo kulo. Alah, kok. Anu ngerget-ngergeti. Usul lilo. Nomor lima oleh anduk. Anduk cilik. Sinam pari jodoh apalah nanya, nulodo. Nggih, maka. Pada sengok ya. Nggih. Ayo. Nulodo lah, maka. Nulodo lah. Rangkep ya. Rangkep pak, pakai senggaan. Sampai 10, 6, 7, 8, 9, 10, berapa nilainya? 6. Piro? 8. Seneng wonge apa seneng tembange? Apa? Pak mantep. Dadem? 8. Ayo mbak, merah. Yo. Merah darah tuh. Rodok cedak lah Miki, yuk. Dilo. Iya. Apa nilainya? 11. Oh, 10 ya, 10 Pak mantap. Oke. Oke, sing muni iki engko gek wong Wonogiri, soalnya wong Wonogiri curiga. Komplit kok saya pundi-pundi mena. Oh, nggih. 10 ya, Mas? Nggih. Ora potong pajak kok? Ayo. Sambung. Mbak Triplet Pujiani ya. Pocong tadi. Wah, nganggo lu, Mbak. Kepati hama suti yo
Pinten penonton? 10 meneh. Ya, wis. Ya, wis. Catet Pak, 10, Pak. Nggih, wis, do bijine 10 kabeh, Ben. Engko ban entuk kabeh. Ya. Yo pinter ya sing ngajani dalange. Ah, nggih. Eh, nomor berapa? 4. Eh, 4. Ya. Yo. Nah. Pinasu. Iki jiro lupat berapa itu. Berapa penonton nanti itu dinilai dulu Pak. 10 ya gandeng 10 kabeh penutupane kur bijine pinten satu aja aman yo enggak moto kenes-kenes sithik aduh tuwa-tuwa aman mangun yes aman ya sebentar ya aman mangun. Ah, dapat nih Pak Dalang. Nggih. Ayo. Sama yo, 1 2 3. Yo. Rahino semua. Wah, dereng. Nggih, dalange kula malah sing meh rahino kono. Nggih. Saniki napa nggenjing? Nggih, matur nuwun Pak Jati. Wah, kan sepuh-sepuh janji hebat karo Pak Jati. Lah iya. Hadiah benjang minggu. Ora apa-apa, ora apa-apa. Penutupe kembang rawe yo. Kembang rawe. Ya. Yo, you get you. Kembang kenong, atiku tinggal.
Cik, kurang. Ya, dicikan. Naiki. Mak blangtok ora dikeki embel-embel blang tuk tuk blang nongeng ora ngono mboten blangtak tungtung blangtak pengkeret ana mungkate barang lumantar galon nggih niki enten tambahan melih mungkin ngersake pepeling mah nggih matur nuwun untuk kiriman meneh nggih Allahu Akbar mongko pepeling adan ing masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satuhu umat Islam sholate wajib luweh becik jamaah sunai cokantun Ramadan nindak nopo sokinan tenan sabar sareh sarto iling Allah paring hi daya pepeling dados mas monggo Yeah.
Sarpati Dharma Putra yang Danang Joyo. Dedep tidem prabawane rati sasadara wus manjer ka woryan tan ku jiwa mama ni se pong menggep srinateng telu Hong Cini Wako Sangya Pratase Akar Neng Cokro Ingat Ngelangut Prandene Kang Sumiwi Om Saking Kahing Koko Prabu jimat sembahan kulo Koko Prabu pepunden kulo yang mangke prateng delahan Koko Prabu Dwarawati pramilori patuko mondongi rawuh patuko jeng Koko Prabu karono doyo doyo ri patuko nyuwun dawuh bab pawarto ingkang kulo tampi pulunan kulo pun bomo naroko suramewah gatut koco sami pasulayan karo norbatan bumi tunggorono menika cetaripun kados pundi Koko Prabu aduh yayi sami aji kadhanipun kakang yayi iye leres
Pak perkawis pawartos menika namung perlu kawuningan sinaosa stijo menika anak kula nanging sesambetan perkawis negari Tunggorono pun kakang kirang pono. Pramila pun kakang inggih dereng tumindak menapa-menapa yayi. Yo, tak rasa bener Yayi Prabu. Bener. Tinimbang wong tua iki mengko diarani nyampuri perkara ning anak, mongko durung cetha perkarane ndak malah tumpangsuh sisip sembiring landang carang saka pucuk. Lah, saiki Werkudara piye? Coba ana lelakon kaya mengkene iki, apa si Adi ora tau krungu grenenge anakmu si Gatotkaca? Yang pancen kowe krungu blakakno kira-kira apa sing dadi ruwet rentenging atine si Gatotkaca sambung rapete kelawan ulunamu si Bumo Narakasura. Wah, Kresna kakangku lan Jrabang kakangku. Yo piye Yayi? Yo. Piye, Dara? Bab perkara kuwi aja takon karo aku. Nadyan Gatot kuwi anakku. Aja meneh ngrembug bab perkara negara. Rembugan pedinan wae ora tau. Nggone wis dhewe-dhewe. Ketemune wae arang-arang. Nyenora nuju Paswakan Agung Negara Ngamarta. Kuwi wae yen ora ana wigati ya aku ora tau cantuk lawung kelawan si Gatot. Duh, jeng Koko Prabu, kepareng padukon jeng Koko Prabu kados pundi Koko Prabu? Inggih, Yayi. Yayi Arjuna, si Adi midhanget pawartopo. Inggih, Koko Prabu. Petelo. Pawarto ingkang kula tampi lajeng kula tersihaken dhumateng pertapan Saptawarga. Dawuh pangandikanipun Kanjeng Hyang ing Saptawarga dinten menika para Pandhawa badhe nampi pacoben namung kemawon. Koko Prabu, pacoben menika menawi katampi kanthi sukurna raos sing manah tumunten menika badhe mujudaken kanugrahan. Mengkono kawula nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu. Sorating pandam sumuluh amadangi jroning pasareyan ngenani watu nurmurmu kalingan ngangrangan sang jamanah engkong sumungkem kuling sang kakung rarepo alon wuwo siro babo yayi maneman pira tentik pranto Yayi ulun tada runtik ulun tada runtik dereng purno dini rosam yang bawa cono kagiat grokasan pratan rora denario setiaki. Aklar pandamon caratinon ler kakonang suram soratetan padang kasor lan pajaring purnaming kono dasaring mongso katigo
Dawas padake kaya Yayi Haryo Setyaki kawula nuniki Koko Prabu kula ingkang sowan. Ana wigati apa Setyaki? Koko Prabu ngaturaken kauningan. Dinten menika putra paduka, anak kula pun Bomo Narakasura. Jumujuk wonten madyaning alun-alun. Sampun aben ajeng kelawan pulunan kula Gatut Kaca badhe ngetingalaken kaprawiran aduh kasekten. Lo nyemanggakan bareng paduka Kanjeng Koko. Eh, bocah-bocah ke piye iki? Wah, larak tenan to. Sisip sembire luput katuranggane. Iki iso medhotake wong paduran. Jaji Kresna, Perkudara, Janaka, Jaji Prabu lenggah kemawon. Ayo Jaji, coba diperpeki. Piye kahanane bocah loro iki? Besok amen demo baris kang prayetno. Hong hawya saranta wong ing Dwarawati. Tinum pesen paniku awak Pandhawa. Gatut Kaca. Apa kakang Bomo? Timas kebenaran, iki ana ngalun-alun negara Ngamarta. Aku lan kowe ayo padha adu kaprawiran. Karben dipriksani para pepunden, karben bombong penggali. Ayo. Endi sing luwih digdaya? Gatut Kaca apa Bomo? Ya sak karepmu dadi tak ladeni. Hei, Gatut Kaca, Bomo, mandeg dhisik. Thank you.
Sancutku merekut manjing samudra toyo dreng wirakanyo banyu sumaput wentis melekang ganiro Stijo wonten dawuh Kanjeng Prabu pamrihmu apa kok nganti mbok rewangi tantangan arep mungsuh karo adimu Gatotkaca Stijo kulo apa pancen kowe iki arep pamer ya arepmu ben dianggep wong pengpengan mbok yo eling mungsuhmu ki sapa mungsuhmu ki Gatotkaca kadangmu dhewe kowe menang ora kundang nek kalah jejereng pirang ngerti Kanjeng Wo Prabu dalasan Kanjeng Rama Prabu perkawis anggen kula badhe paculayan kalian Gatotkaca menika mboten perkawis kula umuk utawi pamer kasekten menika mboten nanging menika bab adek-adek kapribaden jati diri kula Gatotkaca menika sampun wantun lanyo-lanyo badhe ngerbat jajatra jutresna inggih menika negari Tunggarana menika badhe pun rebat Gatotkaca mila kula ulungaken Tunggarana dados jajan pringgondani waton Gatotkaca saged ngasoraken kasekten kula yo mengko dhisik Bomo nggih dados pundi diwaji ora to Werkudara jadi dengkakan kopo lah saiki Werkudara piye wis cetha atire Bomo Bomo wis matur ora kurang gamblang nggonmu nata anakmu si Gatotkaca kuwi kepiye oh ya kuwi mau sambung rapete karo omongmu ning ngarep mau Werkudara kuwi tuladane kuwi contone wong tuwa ki yen ora tau paring piwulang nyang anak dadine ya kaya ngene iki wah Gatot wonten dawuh kiai yen pancen mengkono tenan tegese kowe kuwi wong murka serakah ngangkah marang duwe ing liyan kowe kurang apa kowe isih bocah wis dadi ratu ana negara pringgondani paribasan kowe iki nglungguh kloso gumelar tengok-tengok nemu kethuk tirwa bapakmu tirwa gerakamu iki aku biyen negara kuwi golek dhewe tak arepake toh nyawa ora mung nampa tinggalane wong tuwa ora kaya dapurmu kuwi ujane nyengeni anakne ya sithik-sithik kuwi ngembet karo aku lho menapa kok Prabu tengok-tengok nemu kethuk tak padha wae nyemoni aku to kuwi tenanipun nggih Koko Prabu nggih nampi warisan iya iya wes Kanjeng Rama sedaya lepat nyuwun pangapunten estoripun tumindak kula ingkang mekaten wau namung badhe njejegaken adil miwah bebener sarta badhe ngleresaken taring sejarah ah niku ngayawara ngayawara golek pancatan golek pengalembana Rama Prabu piye Stijo kula gadah paseksen menawi Tunggarana menika wewengkon Trajutresna coba timbal ana mrene hei togok mrene yo
Sogok, lo kok bangunnya kok beliut tilem boh turu gue lalu mas kulo ya ini parmet utogok bulannya dibringkali meneh ketindiannya belek pirang-pirang batinnya buri kulo nih ya mau-mau raomong tendamu coba kok atur no sing sak tenane aja mbok kurangi sejarah Traju Trisno duwe jajan Tunggorono ki biyen piye nggih pareng matur para pepundhen sak ngertos kula negari Traju Trisno menika rumiyin namanipun negari Surateleng ratunipun dijuluk Prabu Bumantara Bumantara ingkang ngasta pemerintahan ya sak banjure ngaturaken kauningan nuju satunggiling dinten Prabu Bumantara bedah negari Tunggorono Prabu Kahono lajeng Prabu Kahono teluk tumungkul kelebet wewengkon Surateleng. Nah kalau semanten Prabu Bumantara ngelar jajan badhe ngasoraken sinuwun Dwarawati wusana Prabu Bumantara sedo pun pejai Raden Setijaya sing mati ni Bumantara kuwi aku lho nggih. Lah sak lajengipun Raden Setijaya jumeneng wonten Surateleng nanging sinuwun Prabu Kresna gantos naminipun negari Surateleng dados negari Traju Trisno. Kauningan ngendikanipun sinuwun Dwarawati Prabu Kresna Traju niku werdine nimbang tresna niku katresnan sebab Prabu Bumantara sedo nyarengi putranipun lahir mijil kakung pinaringan tetenger Raden Sawarko. Dados cetanipun Raden Setijo inggih sinuwun Prabu Bumantara kasura menika kedah saged nimbangi katresnan dhateng Raden Sawarko awit Sawarko menika ingkang gadhahi wewenang negari Surateleng inggih Traju Trisno pun ngoten niku ngertos kula eling kula leres lepatipun nyemanggaaken. Doro Kresna kakang kuwopo ature togok iki ya ora mrucut kelawan panjenengan ingsun rikala semana uga nekseni. Coba janji Werkudara Gatotkaca kurang cetha kepiye critane togok mau. Wah Gatot yen to nganti kowe gawe wirange bapak mulak gecek dhewe Romo paperkawis paseksen menika kula inggih nggadahi paseksen piyambak yen pancen kuwi duwene paseksen kon maju mrene paman sumber katon mrene yo. Kowe sapa? Kula sumber katon. Kowe wong ngendi kula tiyang Tunggorono? Pangkatmu apa? Kula rumiyin patih, kula sampun sepuh. Kula dipun sepuhaken sak mangke kula madeg dados sesepuh. Oh, kowe dadi pujangga inggih sinuwun. Coba saiki aturna. Tenane Tunggorono nggonmu ki critane kepiye? Inggih bareng matur para pundhen. Ingkang dipun ngendikaken Kilurah Togok saha sinuwun Dwarawati menika wau sedaya leres mboten lepat karena rumiyin kula inggih ngertos lan nekseni. Lah ya. Pun kok nawar kudara Gatotkaca ucape sumber katon kuwi. Nggih. Lah ing mriki kula badhe matur saderengipun lelampahan menika sampun wonten lelampahan Tunggorono menika wewengkon Pringgondani. Cariyosipun mekaten
menika jaripun saged dipun flashback ning pun dalu. Cekap kula aturaken nggih mawon. Ya coba aturna sing cetha. Lah. Negari Tunggorono menika nate dipun perangi Ratu Glagah tinunu Prabu Kala Birawa. Lajeng Prabu Kahono nyuwun tulung kalian Ratu Pringgondani Prabu Harimba. Wusana Prabu Kala Birawa pejah Glagah tinunu tumut wilayah Pringgondani rumiyin nate dipun lenggahi kalian Raden Brojo Tento. Sasampunipun ngaten sinuwun menika lajeng Prabu Kahono nelakaken raos panarimah lajeng manunggal kalian negari Pringgondani. Lho lah ya lah kok nganti bisa dadi jajahan Surateleng ki kepiye? Menika rumiyin ngaten, Ratu Pringgondani Prabu Harimba Seda kalian Raden Bratasena negari Pringgondani sawetawis warso kumplang dereng wonten ratunipun. Lah wekdal menika pun ginakaken Prabu Bumantara mestari negari Tunggorono negara tak bertuan tegesipun negari tanpa pengayoman. Saklajengipun menika kalawau dipun sambet critanipun Togrog kaliyan ngendikanipun Sinuwun Dwarawati menika kalawau. Dados critanipun menika urut sak derengipun negari Tunggorono menika dipun telukaken kaliyan Ratu Surateleng langkung rumiyin. Prabu Kahono menika nate nyuwun tulung kalian Sinuwun Prabu Harimba. Ah. Kados ngaten menika. Nah, coba saiki mengko dhisik. Subar katon kula wonten dawuh. Yen kowe matur kaya mengkono kuwi, apa kira-kira kowe duwe bukti? Mangkir mbiyen. Kula matur mbiyen sakderengipun kula matur ingkang cetha. Menawi sinuwun Prabu Bumanaraka Sura menika nggadahi jajahan negari Tunggorono. Negari Tunggorono sarta Prabu Kahono nelakaken raos panarimah wonten tapak asmanipun menapa mboten? Ora ana. Lah saiki genti kowe. Kowe bisa matur cetha kaya mengkono kuwi? Apa ana buktine? Wonten. Buktine apa? Monggo kula aturi nampi. Sinuwun kula mbeta kekancingan. Kekancingan menika tapak asmanipun Prabu Kahono kaliyan Prabu Harimba. Coba unine kepiye? Menggah suraosipun ngaten. Apra Setya sineksen Gusti kang murbeng kawasa sarta jagat sak isine. Kula Narindra Tunggorono Prabu Kahono nelakaken raos tarima kasih agenging panuwun pambiyantu saking sinuwun Prabu Harimba saged nentremaken negari Tunggorono. Kanthi menika kula prasetya manunggal sandhap padanipun sinuwun Prabu Harimba. Kula salatya bala Tunggorono nedya ngestu padha bangun turut sedaya reh perintah negari Pringgondani. Menika buktinipun. Wonten timbalan iki kadhawuh diwaji.
wis cetha ana bukti ana kasunyatan mengkono mau banjur karepmu piye Dewaji? Bar matur. Menawi saking pemanggih kula sinaosa menika wonten katerangan serat kekancingan, paripaksa kula mboten saged nampi. Karana menapa? Kekancingan menika inggih damelanipun menungsa. Damelaning menungsa. Saged kemawon menika rekayasa reka dayaning manungsa. Rampung perkawis menika mboten wonten margi sanes kejawen netepi jiwa kasatriyan. Tinumbas kanthi pecahing dada utahing ludira pecating sukma. Katuk kaca wonten dawuh. Kowe krungu dhewe iki lho. Karepe kakangmu Bomo kaya mengkono. Saiki karepmu piye? Inggih, Wong Prabu. Kula wantun, kula sagah. Wah, mengko dhisik. Kakang Jriteng. Yayi werku dara apa? Iki mengko ewang-ewangan apa ora? Duh, piye iki lalakon kaya ngene iki? Wis pun kakang manut. Manusia diwae. Yen aku ora susah ewang-ewangan. Ben bocah loro Gatikaca Bumo sing perang. Yen perlu ben perang sak mudhare salah siji. Sapa sing ngrewangi dilokake sak dosane. Lan sapa sing mati kelangan anak kudu ikhlas tulus. Aduh. Ah! Aku gur krungu tek miris. Wah. Lelakon kok kaya mengkene. Aku ki mung nekseni lakon ae kok dadi atiku deg-degan kaya ajur kumur-kumur. Ya wis, Bomo, yen pancen adreng ing karepmu mengkono, ingsun mung nekseni tumuli tindakno. Dadi kok Dewaji, kula nyuwun pangestu. Yo, aja nganti pegat ing kaprayitna. Kanjeng Rama. Nyuwun tambahing berkah pangestu. Yo sing ati-ati. Yen nganti kowe gawe wirang gedene kowe nganti kalah deplok dasmu dhewe. Sini picoco hang wingon netra adik ngatira ngetut padone ngati wimbane mangotot tepyang ngosokro parak katut koco wong kang kaya kowe opo abamu gembilo dasmu leleng pacakmu. Tak kira ya padha wae.
kakangku mau kuwi diayomi wong tuwa semunugo aku ya diayomi karo wong tuwa. Ayo yen pancen bumu arep pamer aku sing bakal ngelanggati. Ayo njogi to tak kendangi legane ati mati bareng aku wujuti. Aku nyawang kulun aku bungosu isu walas tan walis arpo dikoyong opo kulit daging
nyusake aku yo. Najar rentuk ya wangi-wangan. Tari wangi nyolong-nyolong. Nyatut kocok cedak kita pupuh ngodo. Bengkah dadamu ya takon dosa we. Seneng golek gegawean. Ya nek iki kon lucon ae. Ndak pres-pres ndak tancep kayon ndang wis. Ndak nganggo banyolan, Pak. Prayitno ngati-ati gatut kaca nyedak rene, pecah sirahe. Pecah sirai iya Ben alah gede ndek kuwi kok sakit tang gede wae ya jane ya lemes prajet lho hati-hati ayo sawang ayo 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 Agat Teo Batoro. Mbok anggap aku ora ngerti karemu. Eh, Petro, kowe iki ngopo? Wis ngopo-ngopo ayo. Gamane mbok gua ngendi? Ayo, kowe gawa gaman. Walah, ora iya. Kruku greneng-greneng. Adek kota tekane sampluk godo. Piringane mati dening aku. Ayo, sampean ajengi wangi. Tak aturke ndara-ndara pun nang wangi. Eh, sampean konangan ndara kudure getek. Gua dari Jak Polo, ojo takut dosa sampeyan. Eh, truk. Ojo ngono, wah sembuh orang hidup. Eh, Petrui. Bok iki ngelingi, ngelingi apa? Aku iki ndara mas prek. Ndara-ndara apa? Ngeki seraning ndara. Orang ini juragan. Orang ini Yoko. Eh, mbah pokoknya. Ojo matur karo Kang Mas. Saiki ngono bae. Napa? Yo. Piro? Allah. Yo. Pinten lho sak yuta. Ma. Apa iki? Ah, Setyaki kok sak yuta. Wah, besok taim bui. Tenan iku. Yo. Nek kok aja matur karo Kang Manjo Dipati lho. Sayuta tenan, sayutanya. Ah, ngoten. Nah, lho aja matur lho. Nah, gero ora ditambahi kok kandhake. Cuma tak tambahi tenan. Tak transfer. Nggih. Tenan. Rezeki nomplok entuk sawiran kepiye ha dadi kelakuanmu kaya ngono kuwi ora piye kuwi kon dadi keamanan kon dadi mata-mata malah kaya ngono piye kuwi alah bakong wis ora dom. Ah, pokoknya nek maro ya aku ora omong, nek ora diparo
Ya ngene to kok kuwi 200. Sae iso ora iso. Pokoke nek ora maru tas. Ya ya. Ya loro-loro 50. Aiso ora. Apa? 250 mung entuk rokok 500. Nah. Ah. Loh 500. Lah utangmu ndek ben kae. Ah bocah. Mutang e eling ae. Gegek sadulita meme. Ana wong genah perang gegempuran kaya sing tuwek kaya do meneng bae. Malah do nonton do keplok-keplok. Rumaksane apa nonton petinju napa piye? Aku kira ya gumun to. Atase Prabu Kresna karo Ndara Werkudara. Kok malah ngumbar anak-anake do pamer kaprawiran. Orang mikir tuh nobat ini. Gus, kenderian Gus, kendel. Sareh. Ndara kula kekalihipun kula suwun sumene sawetawis lan kula suwun panjenengan ampun gadahi panyakrabawa. Kula arep ngrewangi siji lan sijine. Boten babar pisan. Pramila panjenengan kekalih kedah merdika raos sing penggalih. Ya piye? Jai Semar, yo Siwa Semar piye. Ngaten nggih, Gus. Mang raos ki atur kula niki. Nuwun sewu, Bomo ki anake wong pinter, anake Kresna, Ratu Titis Wisnu. Nuwun sewu. Gatotkaca kuwi anake wong pinter, anak Werkudara, sing wis entuk ngelmu sangkan paraning dumadi tur wis bisa nindakake ngelmune lumantar dadi pendhita begawan Bima Suci. Nah, nuwun sewu. Wong tuwa duwe sumpah karo anak. Niki mangeling-eling nggih. Wong tuwa duwe sumpah karo anak, anak pola bapa kepradah buktine Bomo dadi ratu tentra Jutresna sing goleke Kresna, bapak sampeyan. Gatotkaca dadi ratu ten Pringgondani sing goleke Werkudara. Cetha ta niki? Lah, sak niki genti sumpah anak nyang wong tuwa niku pripun? Mau sumpah wong tuwa nyang anak. Sak niki sumpah anak nyang wong tuwa pripun? Mikul dhuwur mendem jero, tegese anak bangun turut dawe wong tuwa. Sarta bisa njunjung kaluhuran nyang wong tuwa. Sarta misungsung katentremaning wong tuwa. Pun. Napa wong tuwa niku mung ajeng mang pameri angsal sampeyan jotosan ngoten niku. Nggih. Antem-anteman ngoten niku. Sampeyan mboten krasa ta yen tumbak tumindak sampeyan niku nulari wong cilik-cilik. Geger antar kampung, geger geseh agama, geger bocah sekolah. Nggih, mboten. Niku penan penggalih. Nek kampunge to apik, agamane to apik,
sekolahane yo apik sing elek niku jane menungsane. Ngeten. Pun, saniki pripun? Karep sampeyan tak todi sampeyan. Jeman tutukake lagi jotosan. Yen sampeyan ora eling yen ana lalakon glandang carang saka pucuk ngrusak jangkaning jagat sing ngrusak sampeyan wong loro. Kyai Semar, inggih Kyai, kula ngrumaos sireng kalepatan kula Kyai semanten ugi kula wau. Sedaya ingkang kula tindakaken menika tetela lepat. Nah, pun to krasa to? Menawi sedaya sami nglenggana ing kalepatan, sambetipun kaya negari Tunggarana. Keparenga kula matur. Ngaten nggih? Iya, kata sundi Kyai. Iya, kata sundi wong. Sakniki pun boten usume ora mangsane jajah jinajah rayah rinayah bab negara. Rampun enten to pernataning bangsa-bangsa sak indenging jagat. PBB. Nggih to? Nah niku. Nan enget-enget. Nah. Manunggaling bangsa-bangsa nanging nadyan to manunggal bangsa-bangsa negara-negara kala wau gadahi kamardikan kiyambak-kiyambak mpun sak trepe yen negara gedhe ngayomi sing cilik sing kuat ngayomi sing ringkih aja netepi tembung aja dumeh aja dupeh dupeh negara adidaya adikuwasa terus kumawasa. Wah niku jagat mesti mboten tentrem pun sakniki kersane dika sekalian Basudi. Inggih Kyai. Sak menika kula ngrilakaken Tunggarana kula wangsulaken dhateng ingkang dadi wenang. Inggih menika Prabu Kahana. Nah, Ndara Gatut inggih wo. Sekawit mboten wonten ceceking manah kula badhe milik negari Tunggarana. Dene lekas kula ingkang mekaten menika sinurung derenging raos parikedah mbiyantu ingkang ringkih telenging manah kula. Mugia Tunggarana saged mandiri pribadi mboten kareridu negari sanes utaminipun pringgondani miwah Traju Trisno. Bagus Den. Nah nggih kaya ngoten niku. Padha apike tegese. Bomo duwe watak legawa, Gatotkaca duwe watak perwira. Pun sakniki Kahana timbali mriki. Prabu Kahana wonten timbalan iki ngadawuh Kyai. Iki kaya wasana kerampunganing perkara ndara kula, Bomo lan Gatotkaca ngenani negara ya negaramu Tunggarana. Iki keparenga paring dawuh kados pundi Kyai? Ngene. Kahana, iki kados pundi Kyai? Iki Prabu Bomo lan Ndara Gatotkaca wis ngrilakake negaramu Tunggarana merdika mandiri pribadi tanpa kendali ning negara Traju Trisna lan Pringgondani tegese uwal saka jajahan. Aduh ngaturaken genging panuwun sinuwun Prabu Bomo sarta Raden Gatotkaca miwah Kyai Badranaya. Yo Kahana mung welingku mengkene. Yen wis merdika negaramu bangunen
Wiwitana saka Kareng Pradesan utamane sing saka pinggiran sebab apa? Kowe jumeneng ratu kuwi dudu ratuning kulawarga utawa golongan. Nanging kowe dadi ratu kuwi ratuning bangsa. Ya klebu wong cilik-cilik ing Kareng Pradesan. Sing kala mangsane mung disepelekake. Kuwi dhisikno kuwi tatanan bangunan. Nggonmu bangun ya nganti ya para nara praja. Ora mung para para sing duweni kewajiban nata Kareng Pradesan tok, nanging uga nara praja sing ana gandeng cenenge lan sambung rapete kudu melu tumandang. Mekaten Kyai. Iya, kahono. Lah, mengkono mau wujud ngisi kamardikan. Muga-muga kanthi manunggaling cipta rasa budi karsa bisa mahanani tentreming nusa bangsa ing nuswantara. Jaya ning rak kepur kene.